Antanasar rumiyin pangke dilajengaken bato Antanasar nggih dereng sekedhap pangke dilajengaken malih nggih 5 menit ya sing dadi tumpane sik Kang Thank you.
Pun sampun napa dereng Mas? Dereng. Dereng nggih? Dereng. Nggih. Monggo kula aturi lenggah sedanten kepuling yen ora apa. Oh,
bojone Pak Onto kabeh. Pas dilanjut tadi
Thank you.